Alas iki gawat kliwat wingit kepati satu mati jalma mara keplayu. Yen Siadi bakal babat Wonomarta iki tegese Siadi ngloropake awakmu ning juranging kasangsaran. Perkara bejo cilaka bungah susah kepenak ora kepenak sandange dhewe iki wis dadi anteping tekadku. Yen ngono ora kena dipenggak, ora. Yen ora kena dipenggak, aku tak ngrewangi Siadi, ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Nggonku babat arep tak lakoni dhewe, kelakon ya saka aku, ora ya saka aku. Pun Kakang ki dulurmu tuwa. Yen ngerti bot-repoting Kadang Taruna mesti pun Kakang bakal sak biyantu. Aku wegah. Dasarmu apa kok wegah tak rewangi? Sesuk yen iki dadi negara, kowe mesti kandha karo kanca-kancamu Bratasena Lesa ndadekke negara Wonomarta. Mergo dibantu nggone babat karo Anoman. Aku wegah. Aku moh yen keputangan budi dadi negara ya saka aku, ora dadi negara ya saka Bratasena. Mati uripku tak pasrahke ning Wonomarta. Wiladala. Dadi pun Kakang ora mbok tampa nggone labuh-labet kalan Siadi. Ora. Aku dulurmu tuwa, mestine Siadi bangun miturut karo dulur tuwa. Aku bakal bangun miturut. Yen siji iki aja mbok peksa aku manut karo Anoman. Mula kowe minggato wis seminggira.